Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu maneng iki karo nyong sing jenenge Leman Jumut ki. Ya, iki mancing acarane, geng, mancing. Nah, pakane yo ngene iki tok cacing. Nah, kita tes ning isor jembatan Triwi. Ning isor jembatan iki sawangane mening sawangane. Langsung nyempluk ning eplung. Yo, dakduk yo. Mangan sikik cepet ndang nyaruk. Ya, kaki. Iki biasane isor jembatan kene iki gacor pol. Sto nyantai. Tindeni diluk ning ora salehne sik karo ngudut sik. Leren ngudut dhisik karo tinteni dipangan. Nah, iki si mancing ki mau urung sarapan, mosok iwak ya urung sarapan. Ngudune ngono. Lah kaya wis centul kae. Lah lagi. Iwak apa ki? Tarik. Jet. Alah. Song saudara-saudara. Oh, taruh neh. Iki meneh isor jembatan tok, geng. Ini mancing ora sado-ado lho ning sawitan kene iki. Area persawitan iki pas dalan iki. Ning jembatan cilik iki. Ya mung ngene tok mancinge. Kene arep golek lawuh dadakan. Menak bianget. Dadi ini ora duwe lawuh apa sing lawuhe apa ora eneng. Budal nggo walesan nggo pancing lek cacing. Golek lawuh sak lawane wis marem. Mesti nek dijipne oleh. Iki lho. Lah kayak kentuk-kentuk ya. Kentuk-kentuk jret. Oh, ucul nih, geng. Asem. Ucal benakne sik, pancing itu benakne sik no. Cacing. Plung, dinteni diluk gas, mesti wis nyelet. Gimana tak wawai lho. Tak wawai surung sarapan, dadi iwake ben surung sarapan. Lot, ayo sendup. Suwen. Mak slep ngono lho. Ngene iki mak mancing iki golek hiburan. Kena gila mak jlep. Alah. Tek pakane. PKI swastanan. Sik. Pakane apa? Tak wae sitok utuh ngene lho. Cacing tak wer sitok utuh ngene iki. Dadi ini ben ketok matane Pak iki. Tak ngono. Tak. Ini ngenteni rasa suwi-suwi. Ini sangke akeh iwak iki. Akeh iwak iki lagi wis slep iki wis slep andlep slep. Slep. Oh, gede guys. Iya, mantep lho. Iki jenenge iwak apa? Putian. Samene gacor. Pasang pancing meneng, cemplung nih geng. Lho. Ngene tok ngene sing wis leh kilo lah kayak cemplung nih wis kentik-kentik lho kentik mak slep. Halah hilang nih. Ini mancing ini mau tok sini. Ini gini di balasan kita udah. Nah, kalau. Wis pelentik nih ya. Ngono tok lho, selem. Malep neh, yuk lep. Yuk dilek. Leken si jeru. Ora gelem ngelek si jeru. Eleh. Iki anakan iki sawangan iki, geng. Iki anakan nek modelin gowone ngene iki tok. Gowone ngene iki tok mau anakan. Endi mangke balasane? Anu kempul e. Orang gelem mak selep ngono. Mak lep ngono ku ya mantep lah. Iki mak cetak. Aduh. Tek pakane, geng. Pakane sik. Wis pakan wis mulai ready nih bolo lo kelentuk keluar sehat walafiat gitu kan. Cacingnya sehat walafiat yo seger. Ayo. Iki sing yo umpan tanpa balung ya. Ayo nang ngono ndang sat ngono lho. Ini iwak ini gampang panganane. Aduh gremes. Aduh lagi mulai mancing pe gremes.
Garang pol. Kok dilukne kentuk-kentuk jan dicawang sih. Lo geng entuk ayo mak slem. Mak slem. Mak slem. Mak slem. Cetak. Wih, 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 lah, mantap. Dapat lagi seekor. Dipasang umpan maneng lho. Ini tak harus beres lah. Ini le ya dah. Delok pakane. Cemplungake maneng. Jadine iwak ini radi pakane sing tanpa balung ini iki ora patek seneng, Geng. Ini nyemplungne plung. Lho, ayo. Kengko lagi dicemplung-cemplungne wis kentuk-kentuk nah. Sangkake lah. Lah iya ta wis kentuk-kentuk nah. Niki ayo sing rada agal e. Nah, ngene iki mok dilat tok nang lek ngono lho lek. Didilat tok jan. Ndak umum. Yo aja didilat. Didilat dirasakne tanpa balung mak slep. Ladalah. Yo gelo. Walah. Woh, garingan, Geng. Garingan ning kene jarene wong baung. Iki jenenge garingan ning Jawa iki. Iki lah yo kaya ngene iki lho. Yo. Nah. Mantep ora lho. Umpan cacingnya menggoda gimana iwak. Ya, sik tak cepot sik. Umpan sudah ready lagi bola wis dipasang keluar lho. Latine aku sitok iki tak dadekne pancing sitok ya cacing sitok. Ora kok tak cuwili cilik-cilik gak. Dadine apa? Perlune iki iwak iki matane bener lho. Kadang matane dedet barang banyune rada butek ngono kuwi nek diwe rada akeh umpane ngono gemangan. Cemplungne neh lentik-lentik mak cemplung. Nah, ngene tok ini bayaran. Aku apa to? Dinane pas. Mancing iki hari-hari Senin sampai tuh Jemaah. Nah, wira gemangan. Lah nek Setu wis mulai enek remi-remi enek iwak-iwak mlumpuk rada akeh. Lah nek dina Minggu ngene iki iwak padha reyoni. Sing padha duwe pasangan ya pacaran dhewe. Lah apa pasane isor jembatan? Lah brengi ya isor jembatan. Nah, dadi ya lha kalau ngono kaya terus dhewe kowe barange lho. Langsung kentuk ngono kae lho iya toh? Mantep pokoke lho. Kae dadine wis ora tak wah-wah lho. Ngono aja leren. Ndang sep ngono ndi. Dadine iwak iki nek dimangan lah ngono kae mak aja didilat tok ndang selem ngono. Mantep ngene iki lho. Ini iwak lho meneng. Ini iki dina lho ngono wis garang iki. Nggih. Didilat tok nek wedi tenan. Mak slep ngono lho, guys. Lho ngono kae ndang tentuk mak celepuk. Toklek. Lho ya ta. Kadung akeh iwak kene iki, Geng. Iwak ijan kakean kene iki. Dadine sapa sing gelem ayo kene gacor nggone. Isor jembatan cilik lho. Iki urung ning sebelah kono iki lagi isor jembatan kene tok iki. Ya. Supot sih. Pakane sik ready mangu ora kelong ora apa pakane sik utuh lho cacing menggeliat cemplungne maning babonan ini cemplung alah cemplungne kono ngono mancing rasa ado engko dilukne kentuk didilat sik dirasake lho ngene kae wis didilat lho dilat sik cemplung plung kentuk ngene kae wis didilat dindang ndak slep ngono lho kesuwen wong liwat akeh Geng bodho arep sembahyang apa mbok iki dina Minggu kuwi cara Jawane wong Kristen iki apa Paskah apa mbok lho wis mak slep meneh lho rasa suwen yo ndang dilek bos lah iya len dong kling
Rada cilik iki, rada cilik iki. Aduh, iki lho, cacing iki nek arep masang iki rada diperkosane pola kaya mbok. Ini wis rada diperkosa ukur-ukur nang dilebokne mak slem pancing alah melesat. Ya pasang maneh yen loler iki nek ora tergoda imane sapa iki Pak jare. Makanan tanpa balung ngene iki cemplungne blung. Engko diluk rak cokeh. Lendik. Nah, ya ngono kae garang. Langsung cemplungne blungne wis langsung kenduk wis mulai didilat ya. Ayo ndang dilek ae rasa didilat iki, legi-legi, manis lah ngono slepak. Gedhi iki, Geng. Asli gedhi iki. Gedhi asli cek dipakani tak pakani ae lho. Gedhi masalah apa langsung dilek langsung tek pakane, ora sisa apa-apa. Sik rada mlebu mak klotak. Nah, engko biasane dilukne wis langsung kendik-kendik ndik lah kae. Klok. Kempule ketok ora kowe. Nah, lho. Lha wis kendik. Wis mulai didilat mak slep ngono lho. Ndang dilek kae wong tanpa balung kuwi wis orang loloti. Alah. Lo rada isin-isin. Saya isin. Nah diuntang ngono mak lek ngono kesuwen. Eleh. Tidak dilepeh nek kok. Siang. Nah ngono ki ndang dilek ngene rasa dilepeh-lepehan. Kesuwen nek dilepeh. Wis orang loloti. Raning belunge iki lek ndelep slep ngono kae mak cetak. Alah, uculne, guys. Ya dipasang maneng sawane gedhi sawane. Ndelok model nek ngulu langsung dilek iki gedhi. Lah cemplung rodok nengah, rodok ning jero kono. Dan lihat hasilnya. Langsung dilat. Geng. Lak slep. Alah. Ndang lep ngono lho, ngono kuwi tadi dilat ngene kuwi ya. Kita ora. Nah, mak slem. Suwen kok iki sawangane suwilik apa gedhi to jene. Modele randang dilek apa piye ngono. Ora ngajar. Lho, ngono cemplungne plungne langsung dilati jane. Tapi ora gelem ngelek ngono lho. Jan wedhus. Tak wae loler ora pangan biang teng. Tok nyengah ngono. Ngelek ki rendang lek. Cemplungne langsung pokoke. Lah. Tapi kudu dilat iki Pak cilik iki. Bedes. Lho diketok indeng-indeng ngene. Gedhi langsung slep ngono. Ki mau lekne masih cilik. Apa jenenge? Anakan. Ini ndang didilat mak lek. Ini kakean iki wae. Langsung jane cemplungne blung langsung kendik-kendik lho. Tapi ora gelem ngelek ngono. Orang loloti langsung leken. Rasa tetek mama. Kesuwen lho, ngene iki loro pakane entek. Guys. Opo kae? Iyo, opo kae? Apa kuwi? Iyo apa geng iki, Geng? Kelopak kuwi. Nek awak anan. Ndi maneh? Kok anteng? Layunya dia apa? Kendik-kendik mak. Alah. Ora dilek ya. Mau didilat lho, ngono kae iwak cilik ngene. Cowan dan dulu ngono kae. Nggodoni tok. Dadine pomo mangan iki cangkeme iki cilik. Aline mlebu ni kok dicokot disak-disak dikriwili ngono. Ndang dilek-lek ngono ya iwak gedhi.
lek slep langsung. Nek didilati cendut ngono kuwi mesti cilik. Gedeng aku. Ngono kae dicopot dikriwili lah, ngono kae mak slep mak jedak. Oi, gede ke. Yo apa ke? Gede ke. Gede, pedes gede. Gede. Gabus, Cok. Apa jenenge? Iwak kutuk, Cok. Lah kok eneng iwak kutuk itu to. Mantep kowe. Lah. Lo teko didik ke. Lo teko didik ke. Lah. Mak toklek engko pancingku. Wedhus. Hei, ya. Lho. Kene iki nyoto sae. Lho. Gabus, geng, Cok. Kutuk, Cok. Lho, mantep ora lho. Ngene iki lho, iwak kadung kakene sembarang kali iwak eneng. Tak sepilih asile. Wakeh banget lho. Olehku wis ndelok. Mantep ora sak lawan. Tambah nih iki ladala wis to mbadok pokoke sing gelem mobah ya mbadok ya wis ngono ae ya wis ya tak lanjut sih kadung nikmat wis susah ya video. Wassalamualaikum sesuk delok neh sip masuk.